Ngaturaken sugeng siang, sugeng pepanggihan kalian pagelaran kita sandiwara kedhaprat siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Haji Mustaqim Manom Sudarsono telah Ibu Hajah Sri Christine Handayani. Nduk, pirang tahun dipegat wong landoh, Nduk? Ana 2 tahun. Jane lho Bu wis arep entuk bonus kok malah. Iya, kok iso. Ngene iki mbaleni kopi pisanan neng jenengan. Padahal lho nduk ketoprak iki khusus ning Landoh. Iki regane tak dono. Pira, Mbak? Ben bose siswa budaya wis tak kandhani. Khusus wong Landoh, Bu. Ben siswa budaya iki ditanggap karo wong Landoh terus iki regane dono. Nah, Sing regane maune 30 juta, tak kon ngedono. khusus ning Landoh pira? Medune 20.000, taun ngarep mundhake 2 juta. Lah, ayo lho Bu ndang pantes saiki. Kok kakean mundhake ya mbok timbang medune. Lho, carane promosi ngono. Ngono. Nduk iki mau diparingi Allah, diparingi Mbah Kakung matur suwun Mbah berkah barokah ya. Terus iki mau ibuke Nduk dibuka Nduk. Manggone kok ya genah ngene ya Nduk ya. Nggih, Mbak. Saya lega. Saya lega. Iya. Alah ana apa teh Bang Bambang. Kari nonton kok geger Bambang iku lho. Mbak. Ra nanggap nonton pol ngarep. Heeh. Sapa nek ra Bambang? Bambang gentolet. Paling bejo uripe mak ora mikir buah. Tenan iki. Saking Bu Muryati bakul iwak. Bakul iwak Bu Muryati. Minta lagu pertemuan 2. Nggih. Lagu bertapa itu. Bertapa iki. Niki Nduk. Ceblok. Ceblok. Saking Nyai Hartini minta lagu Adem Sari Dek lagune. Loh, kok Adem Sari apa, Mbak? Adem Sari Oh kok. iya arek. Iku ombenan yo mi. Nyai Hartini pundi? Nyai. Nyidam Sari apa Adem Sari? Menawa ngidam sari, bar ngidam sari terus ngunjuk adem sari ngono. Caping gunung perahu layar, komplit. Nggo dinggo hiburan para orang tua, lansia. Nggo hibur anak lanang-lanang ya. Mbak Malawa sugeng sonten. Oh, Mbah Malawa hadir. Mas Mami juga selamat Mas sore. Mami, selamat atas kehadirannya. Oke, Mbak. Terima kasih Cahayu Ayu saking Nyai Hartini matur sembah nuwun. sami-sami, Oke. Mbak. Diaturi apa ndak lagune? Diaturi kuncung sik ya Mas ya. Nggih. Iki kenalan karo iki lho ndak sane ndak sing anyar iki mau. Apa iki sone, Mas? Sane apa Mas? Gak ono mereke Mas. SN Audio. SN Audio ya Ki apa cilik? Nek Karo nempleki apa? Kowe apa kowe? nek nempleki kuale kok nduk. Udah nek maca dak kudu jengking ngene. Bapak aku didemek wong iku. Kurang ajar. Bokonge mbok demek. Cek bokongku demek. Kowe kok demek-demek aku. Rumasane aku nek ana ngene iku lah ya aku ya gelem aku tak kandhani. Ayo monggo Mas. Iya. Asik. Siswa budaya, ayo. Goyang semuanya yo. Ayo, Mbak. Oh, enak Mas. Yo.
Dolananku motor cilik saka Lempong. Bis kolo bis kumpul baris gegere ra wis-wis. Bis kolo bis kumpul baris rekasane saiki wis. Ayo bayangkan pesawat siswa budaya. Asik. Audio. Awei production. Yo. Padang Cingleng bulan dipuntir, asik dikutuk sayur gede ganti dokter. Tanggal 15 Padang Cingleng bulan dipuntir,
padha jenengo moga patengo iki cerita saka wong tuwa. Ayo goyang Ayo Mas. ayo sayang Tradisi siswa budaya lho iki. ayo dok Yo iki Mas. Yo. let's dance together. Yo. Yo Yo. siswa budaya tersenyum ayo nah. Kenalan karo kunceng ya, Iya Mbak. dok, wis suwe ora kenal karo dulur-dulur landah ya nak ya, alhamdulillah. Ah, iki kok. Didongakna ya nak ya. Oh, nggih no, Mbak. Muga sak bubare nanggap siswa budaya desane maju ngrembaka, Amin. murah sandang, murah pangan, gemah ripah loh jinawe. Amin. Ya, Amin. panene berhasil muga-muga Amin ya, ya Mbak. Dok, ya. Nggih. Diaturi apa nih iki lagune ndok? Pertemuan dua juga ada, Mbak. Pertemuan dua. Heeh. Pertemuan dua ada. Adem Sari. Adem Sari juga ada. Caping Nidam Sari kok iso Adem Sari. Long tulisan ngono ya, Mbak. Caping Gunung diaturi ndak ben Oh, tansah nggih. adem ya ndak Adem ya. nggih, Mbak. Iki Caping Gunung nek versi siswa budaya iki pokoknya luar biasa. Beda ya, Mbak. Oke, beda dari yang lain. Ya. Ya monggo Mbak Feni Soraya langsung aja dikasih sayu. Yang punya caping ngombu. Ah ya. Sing penting ora bolong, Dok. Ya. Kanggo Lek Bambang, Dok. Heeh. Ayo penak, Mas. Iya. Kok enak ini ya, Dok? Asik. SN Audio. Siswa budaya.
Ayo Nduk. Spesial buat Bu Moriati, selamat sore. Mbah Malawa, selamat sore. Ya. Jakia Budaya.
biasa. Apa sayangku? Nyai Hartini ngimboi. Oh, Nyai Hartini ngimboi. Tambahi lagune lorong kas ngono. Iya, tambah adem sari kok mau. Adem sari. Dalam, Mbah. Iki Bumur. Loh, tulisannya tulisannya Hartini, Hartini, kok. Mbah. Aku kan ora tanggane, Mbah. Mbak, Iya, Dok. sampean tutupno ya. Lah terus Aku apa mateni bediang iku lho. Gruweketen aku. Nanti nek gulungan serae. genah, Nduk, genah. Kok iso genah iku lho. Wareg dhewe ya. Anggap ae mambu iwak panggang apa Ayo. sate dipanggang ngono ae. Iya, iku nek dadi wareg. Nek sate inu. Iki sangite wae. Aku sate iki mau lho, Nduk, resti. Ayo, gulune ngantek. Bocah nek ora tau bediang. Ayo. Nek aku karo Mia wis kulino nimpal biasa ya. Mambu ngene iki wis biasa. Iku dak nek omah, Mbah. Iya. Ning kene yo engkek sithik. Lah gayamu. Ora tanggapan ketoprak ulur jagung adek mlepok. Aja ndakno. Diatori apa iki ndak lagune ndak? Kan nambahi setunggal pokoke, Mbah. Lagune Idam Sari. Nggih sembarang. Perahu layar ya. Perahu layar. Yuk Mbak Ani manjakane Ayo, Mbak. sayangku numpak perahu ya. Jakya budaya arep lah apa Jakya budaya? Karo bapakku kae lho. Pak ingin saiki lagi apa, Pak? Iku lho. Ya. Siswa budaya SN Audio.
Mbak Ani ya Nduk. Oh enak ya Mbak, bisa juga. Iki mau wis ngaturi Nyai Hartini wis komplit. Monggo ibuke ngersake lagu napa malih sumangga lho Bu. Kalah weton. Tambal ban. ban. Tembel ban. Masa Tembel ban ya, tambal ban. Mbah Kong lagune napa? Nduk. Oh lho iki Mbah Mang lho Mbak. Gagah Nduk. Kok iso? Baradel pitik. Iki Mang. Mulane mlakune gagah. Lagune napa, Bos? Iki lho Mbak. Monggo Mae, lagune napa Mae? Mimpi terindah. Sing piye Mak lagune Mak? Lagu Mimpi Terindah sing piye, Nduk? Hah? Buka HP. Sing Orjin mboten ngertos sik Bu ngapunten. Sunati gak apa-apa Bu. Jenengan sunati angsal kula. Bu, nuwun sewu nggih Bu. Niki sing Orjin nembe lulusan SMA Nggih kok, dadose Bu. pas lagu niku piyambake tesih sekolah. Dereng nyekel Orjin. Lah tambal ban ae. Lah nek tembel ban aku rondo ora. Sake sirahe nak bileng. Ya engko karo digoleki nek menawa ana sing kelingan ya Nduk ya. Heeh, Mimpi Terindah. Piye le Mas? Piye le Mas? Piye sayang? Piye sayang? Jalukane cewek gaul. Cewek gaul kok nek karo dagelan, Mbah. Cewek gaul, mlakune mentul-mentul. Lah iku lagune dagelan kok, Mbah ya. Heeh. Aku ora cewek gaul, Mbah, cewek galak. Nggih. Sampean. Mbak, kayake kok seneng sampean iki, Mbak. Wis salah nduk ora apa-apa. Wis Nek golah. rumati sing ngene iki sing genah. Duwike akeh. Duwike ya gampang, rumatane ya genah. Angger dibodoni dikekno kopi ngono wis meneng ae. Nek sing nom-nom kok ah rada rewel. Nek sing modele koyo Jakiyo ngono iku alah. Alah. Megahno wong nduk. Kadang nek wis dikeki lali malah. Maksudnya dikeki lagu njaluk neh biasane. Niki diaturi tambal ban, Mbak. Ya, tambal ban spesial buat ibu-ibu ya Nak ya. Digoyang masih bersama Siswa Budaya, SN Audio dan juga Hawaii Production. Yuk, bersama Anissa. Anissa siapa itu, Dok? Anissa Rohmat. Ya Allah Gusti. Ya. Sikile. Tuh. Nih. Ya. Tukang tambal ban uripe sandalan-dalan golek pangan duit sing halal banteng cukup kanggo sandangan pangan. Yo. Nih. Yo. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan nasib apes wetengku krasa kroncongan. Ayo Mbak Nisa. Siswa budaya Anissa Rohmat. kok rahmat ya Mbak? Rahmatil alamin. Yo. Mak jedor dar ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor dar ban pecah maneh. Isuk rezekine tambah numpuk. Tambah numpuk.
oe tambah numpuk, oe tambah numpuk, oe tambah numpuk. Yo, goyang yo. Asik. Yo. Terima kasih. Yo. Spesial kanggo Pak Mantan iki ya, Dok. Nggih, Mbak. Spesial buat dulur-dulur Landa khususnya buat Bapak Ibu semuanya. Selamat bergabung bersama Siswa Budaya. Yo. Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu, walau kini dapat ganti seorang ibu tiri.
matur suwun Mak Toyo. Ah, cah loro iki nek ijo